Nuwun sewu Prabu, sinten sampean wau? Gendroso. Lho iki sapa iki matane gedene ora jamak-jamak? Matamu e. Lho, urung-urung wis ngonekke matane. Lah kaya ngonekke aku matamu. Aku seneng Bagong ngono kuwi. Aku seneng tegese Bagong kuwi gatekake karo Karang Kadempel. Ngopo ki ya ngopo kowe ki? Wah, malah aku barang diseneni. Meneng ah. Ora ana sing ngodo cuma kejaba aku. Kok ora bumliya sampun to. Kendel mawon Bagong niku nek wis ngonten kaya wong kang slupan. Mbaya wis dinengke wae. Iki sapa? Anak Ragile Semar. Lho, anak Ragile Semar. Heeh. Sapa jenengmu? Bagong. Kowe tak jak sisan ning negaraku tak yasake loji. Serius? Oh, cah edan ora. Ketoke nesu kok barang diumuki omah kok serius. Aku ki ra blereng karo bondo donya, Aku arep kaya ngene iki, uripku kuwi miskin. Ngono? Nang aku kere. Dadi nek nang tok wingi-wingi bondo donya iki nggo ngopo? Wong urip ki ora kudu ngawula bondo donya. Wong urip ora kudu ngawula derajat pangkat. Sok neng kono ki ora ditakokke derajatmu apa, pangkatmu apa, bandamu pira. Sing ditakokke kelakuan sing apik.